Beli bojo siji kaya trompet tahun baru. Tartar tartar. Nang open budek. Tinggal kebon bae ya. Loro aman. Timbang nang omah resiko. Kesemprot terus. Wong karang nyatane gaweane sepi yuk. Ribut. Ribut pokoke mending. Nek si ana mesem-meseme. Jawus rawan ramuni. Namoto sumpek. Gawe wedang yo saron-ron ngudheke klontang klenting klontang klenting yo nek manis. Ora urung situ anyep. Kepo maneh ki wong Pak Marine ki? Ribut totok. Siapa bi? Bojoku, Kas. Bojoku nang apa? Nang omah ribut terus, Kas. Oh, lumrah wong wadok ribut. Tapi ra umum. Wong WC bi umum bojo nganti ora umum, berarti bojomu kalah karo WC. Ora memper kok, Kas. Ora memper priye? Ngroweng terus ndo dino, Kas. Semeyang. Lah sik bi nek wong wadok semeyang kuwi mesti kan ono sebab. Iki sebabe nang apa? Sebabe iki lek Kas. Nyora tau kerja. Lah kuwi dhewe sih wayahe iki kerjaan sing angel. Ha luru ah, kok iki luru kerjaan usaha tak kok kanca-kanca wis mau luru purung. Yo wis ah, Kas. Anemu ora? Ora. Ha ngomong karo bojomu ne. Undange apa? Undange? Beb. Undange beb. Wong saiki iki kok kuwi kemethak-kemethak. Wong nyambut gawe orang undange beb. Aku ngapain tukaran ya kok muring-muring kuwi. Ya sik ngomong karo bojomu kok ki beb, aku wis usaha beb. Tapi nyatane gaweane urung nemu. Bojomu iki kon sabar, bisa apa ora? Lah kuwi Kas, ora bisa Kas. Beb nyuruh nemu beb gaweane manggon. Loro aku mau kok kowe Kas. Ayo pancen biki mongsone si angel kabeh. Aku dhewe yo loro kerjaan yo sepene-sepene padha bae kan nyame yo urung nemu. Lah kowe Kas. Lah ora bosen sih Kas dadi wong payah terus ki. Suker sih. Yo tapi ra kena kok kuwi bi sing arep wong uripi apa anane iki disyukuri Pak Kono ora duwe Pak Kono payah ngono disyukuri. Sing penting ki awak ki sehat ngono. Kowe saiki ngomong kok kuwi perkorone kan kowe kan kondisimu saat iki sehat. Nek saiki awakmu ki sik lara, kowe mesti ra pikiran prono-prono mesti pikirane nyong pengin mari kuwi. Lah wong sehat ra dijek duwe tok. Yo padha bae. Angel otok, Kas. Pak opo-opo ra iso. Mrono dinyek mrene dinyek nganti bengep nang rai. Tetapi iki sing sabar piye iki kudune sing sabar. Apa ngurip ki yo kudune yo trimo apanane dadi ngene pi. Jare kiai iki pi yo sing arene godhong tiba dik ngon wite iki kersane pangeran. Lah apa meneh kok jalan ure jalan kehidupane nyong karo kowe kuwi kabeh wis diatur sama pangeran. Jare kene be bisa trimo apa ora? Nrimo yo nrimo Kas. Tapi nek payah sewulan apa rong wulan. Lah wae ceplok nganti samene kok. Payah terus. Lha kudu panennya Kas. Ayo sing arep ngenyang iki kan bentuke ndonga iki. Dadi nek setiap menungso iki nek salat iki kan dhewe iki kudu ndonga percarane kok menawa rezekine ben lancar, kerjaane ben lancar. Tapi kan ndonga iki kan sebarate ngono iki usaha bi. Lah dene sing ngambil keputusan kan Gusti Allah Taala. Pak Wisuge, Pak Wimplarat, Pak Wikere ngono kan pangeran sing nentokke, awake dhewe cuman bisane ndonga. Dadi aja kaya ngono muring-muring kaya kuwi wis kowe nang omah karo bojomu iki. Ribut terus kok kuwi bojomu ora bisa nrimo, kowe ora bisa nrimo yo urip yo nek kok kuwi panas sotok biar ana adem-adem blas. Lah apa nyong kon kongkom terus ben adem. Mededeg Kas. Wong ngene uteke wis pangan coro kuwi diomongi angel jumane adem kum-kum. Maksudnya adem iki piye? Komunikasi antara wong lanang karo wong wadok iki aja sepanen. Dikeki pengertian kabeh dadi kondisi apapun ana masalah yo dirembuke aja muring-muring kaya kuwi. Ha nek carane muring-muring terus kok kuwi yo
angel api uripmu. Lah wong nyatane pancen angel kok, Gas. Urip payah terus kok iki. Pak Nempur ora bisa. Lah kene kok iso Pak Nempur ora bisa ilang terus kowe? Mangane opo, Pi? Kok mangane opo? Ya ora mangan, Gas. Apa ora nelongsone persinyo urip nang donya? Ya kok kowe kira sama kayak bingung, Pi. Apaan kowe ora iso Nempur? Terus orang keliwat, terus orang mangan ngono kuwi ora saya bingung, orang keliwat ngono kuwi ora saya bingung. Lah kan bingung pre wong kena saiki iki dalan iki sini warung terus sego lah wis karek marung bae kono. Lah kok ora mikir, Gas. Marungnya nggo duwit ta, Gas? Kowe iki nek pengen tete, Gas. Nyong kira duit blas, Gas. Sumpah. Seperak pe orang gojek, orang ngapusi aku. Mosok nganti semono ne, Pi. Sumpah, Gas. Blas ra duit blas aku, Gas. Nang rokok kuwi ra iso te iso. Ya sing sabar, Pi. Iki kowe iki kan carane ngono sih dikae coba, Pi. Sebab sing arep menungso urip nang donya iki kabeh dicoba. Tapi iki kowe kudu percaya, kowe kudu ngandel nek Gusti Allah Taala iki awe coba karo menungso iki ora bakal dibatas apa di luar batas kemampuane menungso iki mau, ya termasuk kowe. Pati-pati kowe dicoba kok iki ya berarti kowe iki mampu. Mulane kowe kudu diterima sing sabar. Sing penting iki pokoke diwasi sing sabar tuh nanti. Kowe saiki payah ndelongso kok kowe. Pak mangan nganti ora iso. Pak ngliwet, pak nempur, beras ngono ora iso. Ya kono kowe diterima sing sabar. Sopo ngerti? Kowe sanajan kowe saiki kok kipuki mung 3 tahun ke 3 tahun ke depan kowe iki tambah kere. Rekas, kowe iso tambah kere iki. Kowe nyate Pak Priye. Ya roda dunia kan berputar, Pi. Ya berputar, berputar, Kas. Mosok nyong kere terus. Yo gentenan ah. Gentenan. Oh, gentenan iki nek kowe kerja, Pi. Mau kerja ora? Ya ora kerja apa ora urusan, Kas. Sementing kan rodane berputar, Kas. Saya mau nangis sor. Mesti kudu ana nang ndure, Kas. Ora kerja apa? Ya ora kerja apa? Oh ya nek kok ki berarti kok kiye, Bi? Kan ki keadaanmu kan iki sik nelongso. Isik payah kok. Berarti mus tahun rong tahun mana kok bakal sugi, Bi, nek kok kuwi. Nah, nek kok kuwi pas, Kas. Nah, iya. Pancen kowe kancaku sing paling istimewa, Kas. Jos, Bi. Jos, ora koli aliane, Kas. Nah, iya, nyong kan kowe kan wis tak anggap sedulur, Bi. Kowe wis tak anggap sedulur, jadi silaturahmi kan selalu terhubung. Ono kesusahan-kesusahan yo nyong tak rewangi ngei solusi. Nah, kesuwen, Kas. Seduluran sak lawase, Kas. Aja nganti putus. Iya, Bi. Pokoke bicarane hubungane awak dhewe iki dijogo beda sampai putus. Lah ben silaturahmi iki ora nganti putus. Nyong selangi satus, Bi.